lagi gedean kita. Lagi kaget, dhek lagi sadar nek awake lemu tenan ndelok nang TV. Iso digawe cilik ora? Ha, saiki mulane bener dikai TV iki men sadar diri. Sesuk ora usah digawe TV. Lho, ta sing mlebu meng pundak tekan weteng tok to nang TV. Ya ora ya. Nah wis tutupi. Kae nek tok peksa engko jeblok lho TV-ne. Wis meneng wae ora obah-obah ndak nyampluki wonengen. Hah? Maksude iki awakmu nek nang ndron TV, iki nek obah-obah engko TV-ne mak dok. Mbok kene tak samplok nek gong. Ayo. Mering. Piye? Sapa sik? Kowe sik. Ayo, penabuhku ki saking cerdase. Cerdase nggon jenes ae. Mek muni